Yo, metu loro-loro. Darmadi karo Hartono. Waduh jenenge kok ngono. Jarian meneh nggo sanggul kaya ngono kok Darmadi karo Hartono. KTP ra kenek dihapusi. Wah, lah. Ya Dar, no. Siap. Sore-sore padang bulan. Ayo kanca padha dolan. Rame-rame bebarengan. Rame-rame Madep ayune kok ngene ya Darmadi yo. Mbak Darmadi pokoke awan iki ayu tenan. Iki dhisik tetak 3 sasi ra mari-mari. Lah kok iso tetak ngasih 3 sasi lho. Lah karo mboke kae gereh ae. Mboke bakul gereh kok. Oh lah iya. Nomor 3 dan nomor 4. Lupat. Sutarno karo Budi Rahmajati. Sutarno karo Budi Rahmajati. Nama loro jinem. Turi-turi putih ditandur ing kebon agung. Jaipong siap. Kuwi Masmu nih yo. Ndek Mas Jaipong. Jaipong dut. Sih. Nah. Coba jogete lanang genti. Kembang-kembang malat. Ayo. Sijine dadak diunjukne barangnya enek apa nek? Ya biasa jenenge wong ra normal. Meleset iki mesti ngono kuwi. Oh, ayo kok gede sih, Say. Berikutnya Utama karo Corong. Utama Corong. Wayah wengi utan wis ra suwe. Rada rene. Rene. Ya. Suwung jroning uripku yen Hop. Mundur ae karepe dhewe iki ngomong. Ku mundurmu iki kurang cepet. Wong nyalahne kancane senengane. Genah kowe iki. Oh ngarep, pokoke maju mundur kowe kudu iso. Latihan ndek sore ke nggo apa? Latihan apik bareng pentas kok. Bosok ngono ki. Wayah wengi utan ngriwis wis suwe. Ayu kang kumetes mati. Hop! Hop. Kowe nek ganggu muter-muter ngono ki piye? Rene Tarno Budi coba ayo. Kancane lak iso lak ra iso dhewe. Ayo kowe mburi dhewe. Wayah wengi. Cara mburi dhewe. Wis ra wis. Aku kang tumetes. Nurut mangke. Teko ninggalake aku. Hop!
Oh, sing telu iso bareng kok. Iso apa ora kowe iki? Dhewe coba. Awas ora iso. Repe ke piye? Lewat Tembang kangen. aku ditresno Allah pancen Lah iki mubeng endi? ora ketok mubenge blas ora ketok. Deloken kancane. Lewat tembang kangen aku lho ngono kuwi. Loro, telu. Hop. Dhewe teh nang ra iso bapuk kowe ngono. Ra iso ora tak bayar kowe ngono. Lewat tembang kangen aku isih sayang. Dah mubeng. Yes, ben. Kowe menyadari pokoke ya, wis corong ki ndek kekurangan. Wong sekolah ya ning Kali Bening kono wae kok ya. SLB ning ra nek jurusane iki. Gurune mung sitok tok dhisik Joko Pecok kuwi. Yo, ana. Darmadi, Tomo. Yo. Suwe ra ketemu pisan gawe kelo. Jamu godhong. Dingkluk mendek. Le, corongi mingkem ora? Mingkem mau mangap. Mangkap. Cah cilik ra ngapusi. Suwe-suwe. Suarane ra iso keras kaya bening apa ta iki? Suwe-suwe. Hartono. Budi. Tarno. Tomo. Darmadi. Cor Darmadi. Corong. Iki ra obah dhewe piye? Lan awake wis kulino kaya. Oh ya. Corong. Ngerasa gagas. Corong. Kiu. Rong. Awakmu obah wae. Corong. Nek gak muni dhewe orang ae. Suwe-suwe. Maju. Mundur. Maju. Maju.
Sing maju iki ora iki. Maju maju. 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 Maju maju. Mundur. Kiwa. Tengen. Kiwa tengen kiwa. Tengen. Tengen. Kiwa. Kiwa tengen kiwa. Harmadi urusi corong. Ya. Lak padu. Ayo, padu nular kowe iki. Ha, iki lho. Suwe ra ketemu pisan kawe kelem. Suwe ora jamu kodhong dayung wis suwe ra ketemu pisan ning ati Corongnya kok panasan kono. Madep kanan, gerak. Suwe. Maju. Mundur. Maju. Lho, saka samping mung ketok untune corong tok ngene iki. Sitok. Hartono gentak gentung jleng ngono. Jiro lu. Budi. Dhuwur-dhuwuran cah lanang kok. Ojo banter. Saya iki gulu menjenge dawa ngene iki. Anake Harni iki de. Yo, Jiro lu. Utama Darmadi keri dhewe corong Yaga musuh corong ora. Walah. Weh, mlebu obet raten ngono. Lah, golek ana. Duwe ora, golek ana. Amedon. Sium sik. Ambung sik. Lah. Karo jange ambung sik. Amedon. Ngambung dodik kae lho rung dibojo. Bayan edan kae. Ayo cepat. Maju. Maju. Hop. Suwe ra ketemu pisan gawe gentung ya gentung jamu kodhong lo
gawe komposisi loro telu corong mburi dhewe. Ya. Piye? Pawon pengen roh corong? Lho. Joget pawon ngono. Dapurane kaya ngono penggemare akeh ra jamak. Ayo, Nduk. Nggih. Corong boyak joget karepe ra karepe ning Lho, kono. kengko nggo cethik geni ya ta. Hah? Iya. Lah kaya kayu. Lagune apa? Lagine manut. Oh, iya, sing lagi kondang. Oh, nggih. Taman Juruk. Nggih. Garap KMB Gedruk. Corong darene. Mengko disuguhke pawon lho. Ngapa? Kepe ngono piye? Nanti tak untukku keringetan lho. Hah? Untukku nganti keringetan. Untuk keringetan ya. Gebras ta untune. Monggo para kadang Taman Juruk. Genti. Ayo. KMB Tetap Malam. Okay, are you ready? Walking in with the jump like that. When the baby put the joint, walking in with the jump like that.
ngono kuwi sing papat apik bareng corong iki. Kaya wong kaya arep wong. Well, baby, put it on. Latihan ki digatekke ngono lho. Ana ya Nduk ya, seneng-seneng enek wates iki wis awan, kula sakadang sedap malam nyuwun pamit. Mas Dwi matur nuwun. Ojek njaluk sitok kasih Nduk. Oh alah. Apa? Ningga katresnan sak lembar mawon Mas Dwi. Yo. Yo. Loro, ra iso. Ra iso. Yo. Iki terane wong nyawer blas to iki. Larang-larang kok siji. Ayo nyawer yo entuk. Monggo, para seprapat. kadang KEB Ningga. Bayan tak duke lho. Yo ku corong bagai nyanyi. Iya ndek wis latihan kok. Terakhir yo Ningga katresnan. Latihan ning Palma. Jroning atiku Manut joget e. nalika siramu ninggalku atas sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa. Nduk, Nggih. Desti kok nyanyi. Oh lah iki ya dalah. Kayo. Yo. Kabeh gerake manut iki ya. Ya. Ki kok angger mangap tak tapuk kaya cara ngono. Ketok ya Iki piye to rombongane. pemimpin cah ijo kaya ngono kuwi. Jan. Ayo wani bales ora? Nek karo iki kan wani. Ora ketok jare wani. Iki manut aku berarti. Manut kowe ya. Dikira banci ora iki kok. Kowe iki wedok ngono ya ora nek wong doyan karo dapurmu kuwi nek. Doyan men, kae. Tak suwun rina lan wengi. Esek-esek empuk jerunduk. Esek-esek, esek-esek empuk jerunduk. Bisa ngumpul kaya kakak sing nyanyi. Ayo kowe terus. Aku terus. Tahun nana windanan aduh yang suing memilang kembesane mongkatan seliramu Nduk, Des. Mesake corong. piye Corong ngene iso iki sing gak kontrol. apa ya? Ayo. Ya ora apa-apa ngetes lato-latone kok ya ngene iki ya ketinggian tidak terlalu tinggi dan tidak terlalu ke bawah ngono lho. Dadi kira-kira Aku bayangke esuk ben iki yen tuwek. piye? Mlakumu kurang ngene iki. Ya ora to. Yuk, Ganti dirampuke. posisi. Ya rampuke. Mateni wong malah Mas. Lah aku ki yang manut sing nuthuk mburi kae kok ya. Swara lanang? Ya, Tang. Ojo lali pawalengku. Ayo nganti saelengku. Malah Ampun sik sing nabuh kae. Aku ki yo nuruki cah camburi kae kok ya. Nguruki. Lah iya. Nuruki. Wis kok, wis. Wis koyo banci wis.
Matur. Wis. Astagfirullah. Wis, nduk wis. Ngono kuwi ora patut dicontoh. Alah. Alah. Apik banjine nganggo ngene-ngene kok. Ki mung dobolen we. Canggih iki. Ngene ya Ndek ya Mas Dwi nyuwun pamit. Kadang-kadang KMB matur sembah nuwun mugi-mugi laris manis. Amin, amin. Cimomomo, yuk cecer loro-loro, mantene tentara lho. Cimomomomo, nene, neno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 , ayo. Cinononononononono. Yuk, baris, baris. Maju, drame banter yo. Berhenti, gerak. Hadap kiri, gerak. Hormat kepada manten, gerak. Manten harap hormat genti, gerak. Manten ini gak gelem lah tentara tenan kok. Tegap, gerak. Berhitung mulai Hartono. Kurang banter lanange. Berhitung mulai. Pitu piye? 6. Nek dia mau rokoke karo akuane entuk 7 kok. Capek kok. Nene yo.